meriah ya. Antusias penonton luar biasa. Eh, matur nuwun. Nek saged sing teng ajeng, ngadeg sing teng mburi lenggah. Niki wonten berita kehilangan satu buah cangkir kopi pahit. Bila yang menemukan dibawa ke sini. Pahit. Eh, serabopo. Biasane ora kurang jauh. Kepiye Basuki? Isih ana nek ora ki? Ngono-ngone. Isih iki dibentake sih. Allahumma sholli wa Oh,
Thank you.
Ini diudir.